duwe anak buah loro kaya rada sing pokro. Ngene iki aku malih kerja dhewe lah. Bapake. Kenapa kan, Dok? Kene lho, Pak. Iki kan terpaksa anak buaya dhewe kan tak pecat, ya toh. Nah, iki engko dhewe kerja dhewe, nagih dhewe. Engko melu aku ya. Oh, nagih wong-wong ngono tak karep. Yo. Wis gak apa-apa wong anjene arek kerjane ora tau bener, gas. Nah, makane kuwi, Pak. Oh, mangsaku musuh arek kowo-kowo ki malah repot kabeh. Ngomong ya. Ya saya Pak budal. Ya wis nang ngono ayo nang budal ya. Ayo. Ayo Jok budal. Ayo, Pak. Iya Dok, ngerti aku. Kok iso kaya ngono lho gayane? Ah, Iya kate nagih wong jere. ya wis ah, barang manut. Ben ketok gagah ngono. Gagah apa ora ya padha ae, Pak. Ayo. Alah, mendingan kok peteng. Ada belanja. Ada piro duitku? Ada belanja rek, ngenteni atek. Alah. Susah tadi rondo. Nak bengi ora anak sing ngeloni. Akar-akar dhewe. Wis. Nasib. Wis tak mangkat blonjo aku. Wayahe, ayo Bayu. Wayahe Bayu. Lha iki mau wis wayahe to yu. Ya iya no, iki mah dinopo wisan. Wayahe nyetor, Ndang. Monggo kene sak yu. Ya. Kurangku pira to yu? Kurangmu rumah saku awang gorong asok belas sih. Ate gak tak bayar kok nggo bodyguard. Ya, tak bayar ku sak ya. Ya, kene. Yo ngene, peh. Dules ya ra ngomong bayar. Mungkin kok aku belanja duit apa yu? Wis kuwi urusanmu, pokoknya penting bayar. Wis anu ya. Ya. Wis beres Jok. Wis Pak, ayo. Yuk. Oh alah. Kuwi mau Pak to. Kan ora tak bayar iki mau. Wis. Anja. Wis mari Dok. Sek Pak. Iki ketoke kurang sitok iki. Omahe sing kene iki lho. Oh ya wis ayo nang di. Ya wis. Bisa ngono. Heeh. Nuwun. Nggih, jenengan mlebet. Yu, Oh nggih, monggo. ayo wayahe asok yu. Aku kurang piro to? Kurang 500. Iki mung serba tak jasa arisan terus eling nek bangku ayah moro. Iya to sampean ki, yo saya asok nang Ya. sahur. Ya tak soki lah. Ya. Tak ditake kok jebules ayo yu. Yo gak ya wis tak cepaki kok. Lah iya. Wis ana ya. Ya. Alah, ki wong ngarepe tak jasa arisan, kaya bareng-bareng dinane kok diparani bang, ini cari satu kali tak utang maneh ngono ki. Wis oleh duit ngono kok jare wong-wong kok anyar. Ya, iya. Piye carane kok anyar? Piye ngono lho. Wanci wong kowo-kowo ki repot kabeh malah. Domong ya, aku wis ra jamin karo wong kuwi, Pak. Lah iya. Wis malah ora tepak blas malah. Tenan kok. Malah bulet ta omong. Ayo wis nek. Ayo. Kanane kok tadi. Hati-hati ya, Pak. Ya wis barang wis. Lah iya. Kok beli akeh iki. Pah ngene iki pusing rene apa-apa ngene iki yo. Baik sik ngene iki.
Mantap. Kawane sawet sepi renek. Sopo-sopo cerenek arek ya bangga hobi tak wae. Sopo ya? Jon kok gak lewat ya nanti ya. Biasane sliwar-sliwer ning kene. Kok enak. Unan-unan golek gawean. Caket oleh gawean pisan. Lagek penak orang gajian dipecat. Duwe aja sumpah tenan aku dino iki. Terus golek gawe napa meneh iki. Bingung aku ngrasakno iki. Terus piye iki pusang di buru iki. Lah arek gendenge gremeng-gremeng dhewe lapon kene. Yang gendeng rene yo. Duh, awakmu tak kek. Iya wis kene apa enak jan lapon kene iki. Ya. Nganu pisan-pisan umumnya tak kira ngemis awakmu. Ora ngemis apa nggon sepi kok ngene ngemis sapa. Kene lungguh-lungguh sik kene apa enak peh. Iya, ki lapo mang ngomong-ngomong dhewe wong gendenge. Lah yo ngene iki tebung jengger. Wis ngene iki aja dipikir sih. Ayo ngombe-ngombe sih ndang dintekno. Apaan iki pusing aku iki. Wis ta penak-penak musuh aku. Ndang dintekno. Cek, kene. Aduh, pusing aku dino iki. Wis sak eneke, rokok yo entek. Ceritane ngene lho, tak critane. Ceblong nggawa plek iki. Reko-reko golekno penggawean kancane. Lah mosok kerja lagi sedina orang bayaran aku dipecat. Ngono ngomongane. Penak Jon malah aku wis pokoke penak tak golekno kerja ning kantor, bayarane sakmene. Lah mosok aku kerja lagi sedina gitu bayaran. Lah kok dipecat kayak matan dan pijak tenan. Kita ombene sik ya. Iya ya omben wis entekno. Kene wis entek akeh separo. Iki piye iki? Gak ada duit ta awakmu? Nek entek resik duit kuwi. Peh tuh rokok ira duwe solusine iki. Wis piye? Anu ayo ning embong. Kalau aku wis tah penak-penak. Manut aku. Dintekno sik. Ndang dintekno. Sik rondok mumet iki. Heeh. Piye solusine? Ayo mel aku ning embong. Penak-penak. Begal ta? Yang begal, bene wong lewat langsung disasak ae. Oke. Ya iki ben gak ketok. Oke, siap. Ben aman. Ya, tenan. Keadaane kok sawo pimen to, Nduk? Lah iya. Kok kaya nang awas-awas ini ya? Kok ketoke anak mas ade. Oh iya, ayo jajah. Ayo. Lah iya. Kok ketoke anak muda gak? Ayo. Loh, kewan apa tadi iki? Kewan piye to, Pak? Iku begal. Begal? Iya. Rasa kakek ngomong. Tunjukkan kemalamu. Saya apa ora ngerti. Nek aku preman iki niki. Saya nyekel desa iki. Macam-macam karo aku. Lah perkara iki. Wis nagorene. Duit nagorene. Kowe macam-macam karo aku. Tanggung pira perkara kowe, Iki jaluk apa tadi? Karo, Pak. Loh, jaluk apa iki karepe? Wes, gak usah kakek ngomong. Timbangane tak dur kowe engko. Pusing aku. Oh, bocah iki mah bocah mendem, Duk. Iya ketoke, Pak. Gak usah melok ngomong kowe. Wes gak waras sih, Pak. Wes, nah gorene duwe. Timbangane tak dur kowe engko. Kowe apa Tasku. Oh lah dapuramu wong lainnya arek kurang ajar ya kate. Sik, Pak. Mirang-mirangno wong tuwek kowe. Lho, lah nanti wis arepmu iki njaluk piye kowe? Lho, ampun, Pak. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Rai. Anjay.